Sritina langne pamiya busana sutra maneka warna karengganing kencana sang retna ombra bendera layar kang ngumitir Srinangka ngadra sing maruta Sirna kumarane ngetyan mangkya kumlebet ing dwaja Subrasta kayugung keprapat puspita panjraing siti ron mawur katiopi ngangin kukiloan biaraso sing tupang gumolong menengkang biasa ngaboge kawengku sagung jajahan nanging sanget
Kula nuwun. Kula. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wa syukurillah, la haula wala quwata illa billah, amma ba'du. Konjuk sepelatur kagem Bapak Ibu, tamu undangan para pilenggah ingkang kawula hormati, para sesepuh disepuh dalam kesepuhan, ugi sangyaning para pepundhen ingkang tansah kinabekten. Katurugi kagem panjenenganipun Bapak Ngadina dalah Ibu Suliyah ingkang kawula mulyaken. Kadang pisan meninji panjenenganipun Bapak Parimi dalah Ibu kami ugi ingkang kawula hormati. Pinanganten sarimbit den Mas Bagus Negarto dalah Kusmaning Ayu Dewi Nur Hayati SPT ingkang bagya lan mulya. Langkung-langkung kagem bebondeling desa wonten ing Desa Pelumutan. Nuninji Bapak Kades dalah sak pamong prajanipun ingkang pantes nampi sagunging pakurmatan. Kadang werda kadang taruna sutresna budaya ingkang pantes sinudarsana. Manekung puji syukur wonten ngarsanipun Gusti kang kawasa, Gusti kang Maha Welas Maha Asih. Nuninggi sayektos Gusti Allah Subhanahu wa taala bi kaulin alhamdulillah rabbil alamin. Lan boten supi selawat salamipun mugi tansah kunjuk wonten ngarsa dalem junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi kang kawula antu berkasa samatipun mugi kita kegolong dados umat ingkang ing benjang badhe nampi pitulunganipun wonten ing yaumil kiamah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Para bapak para ibu ingkang kawula hormati, ngaturaken sugeng dalu, sugeng rawuh, sugeng lelenggahan. Ugi sugeng pepanggihan sareng kawula sarencang saking para kadang seniman seniwati rizki budaya ingkang pidalem saking Susukan Kabupaten Banjarnegara ingkang pun pangarsani wonten Mas Bagus Rizki. Ugi sawan kawula sarencang makarya sareng kalian Rizki Audio. Minangkani pamundhut setimbalanipun Bapak Adina ingkang katembe netepi darmaning sepuh mala kramaken kang putra putri kinasih ing pangajab kasuwun donga lan pangestunipun sedaya pramong tamu kagem hajatipun Bapak Adina dalah sumrambak dumateng kang putra pinanganten sarimbit sageda awit awal bening akhir purwa madewasana mangya karaharjan tanpa manggih alang setunggal penapa kepareng Rizki budaya mara sowan tinanggenandharaken adicara punika mboten sanes mangke katuran atur lelipur sepindah ngaturaken matur agung ing panuwun ingkang tanpa pamit amrih kasembadaning sedya monggo sareng-sareng tansah nyuwun dumateng panguwasanipun Gusti kang kawasa kanthi lesan bismillahirrahmanirrahim ing pangajab purwa madewasaning mangke mangya karaharjan tinebihna saking rubeda liring sampe kala kanthi atur sugeng lelenggahan sesugeng amrisani sinambi ngresepi pasugatan ingkang sampun samapta nuwun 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 kawula nuwun